pinggir dalan gede rame ngrenengi tanggane. Lah kok ralet suwe Mendes Kundes padha liwat. Putu dicantoli kawat jari ben mes semengkilat. Jare bocah saiki ra gaul nek ra berfiksi. Tangan-tangan nyetangi sing kiwa nyekel Blackberry. Wis dilalah mingkeme yo kangelan. Tak kira kahanan walah jebul untune behelan. Sak malam minggu kang senang ngajak titipan. Kaos distro foto-moto aja nganti ketinggalan. Prot parfume nganti ambune ra karuan. Litan dan lipit arep ngepit apa dugeman. Aja lali arep mangkat update status nondes. Ajak kancane kawula Mendes kalian Kundes. Malam minggu jadwalnya kita ngegoes. Sing padha satrah wis mesti komentar beres. Anak lele cilik kuwi arane mangan reget ning lambe arane Kabeh wong wedok kemayu kuwi arane Mendes. wong lanang kemaki kuwi arane Kundes. regetan ning moto kuwi arane Mendes. jeneng liya raja singa arane Jambes. wong wedok kemayu kuwi arane Mendes. wong lanang kemaki kuwi arane Kundes. Ha, kowe Mendes apa Kundes? Ane bocah eksi itu meneh ceritane ngumpul bareng kancane ning matane tetep ning HP wis buh ra weruh asik penting ngurus Twitter kesel ning Twitter ayo pindah BBM le Jane saiki nek tak pikir padha edan. Style nomor 1 ning kok ra mikir pelajaran. Ra nyandak gawean malah akeh urip ning dalan. Yo jelas mikir nek kincil ngakune perawan. wong tuwa kerja moyo anake malah dak sia lah Blackberry ora visi jane ora mati to jarile semaur wegah isin karo kancane gengsi ku perdesa saiki kuwi jenenge Wong urip kuwi kudu tansah eling waspada. Rasa neko-neko uripa sing sak madya. Sing ati-ati mengko mudak padha cilaka. Mending gedang mikir diakei le donga. anak lele cilik kuwi arane mangan reget ning lambe arane Kabeh wong wedok kemayu kuwi arane Mendes. wong lanang kemaki kuwi arane Kundes. regetan ning moto kuwi arane Mendes. jeneng liya raja singa arane Jambes. wong wedok kemayu kuwi arane Mendes. wong lanang kemaki kuwi arane Kundes. anak lele cilik kuwi arane mangan reget ning lambe arane Kabeh wong wedok kemayu kuwi arane Mendes. wong lanang kemaki kuwi arane Kundes. regetan ning moto kuwi arane Mendes. jeneng liya raja singa arane Jambes. wong wedok kemayu kuwi arane Mendes. wong lanang kemaki kuwi arane Kundes. wah jan singo ngarap nongkrong sedina tetep ra payu Wis, yo ngene iki, Lek. Nasibe wong cilik ya ora tau payu.